Bedane opo lawang barek cendelo nek cendelane gak patek ombo. Bedane opo perawan barek rondo nek perawan opo anane nek rondo milih sing dawa. Tegese dawa dawa umure. Sayang wong ayu tak sayang saben dina aku tansah kelingan dalu ora bisa turu awan ora doyan makan lali aku ora bisa lali yen kelingan janjimu wayah wengi lahir batin tumusing ati sumpahmu sumpah suci mula wong sumpah aja sulaya wis kadung janji dek aja gawe gelo iku kabeh wis dikersakno sinekseni Gusti Kang Maha Kuwasa yen to pancen sliramu wis dadi jodohku aku bakal nyuaragakno uripmu mula kudu sabar narima rumah tangga ben bisa mulih asik esek karya baru CJ Dewe ses makasih sayang wong ayu tak sayang
sakelingan dalu ora bisa turu awan ora doyan mangan lali-lali aku ora bisa lali yen kelingan janjimu ing wayah wengi lahir batin tumu sing ati sumpahmu sumpah suci mula wong sumpah dek aja sulaya wis kadung janji dek aja gawe citra iku kabeh wis dikrasakno sinekseni Gusti kang maha kuwasa yen to pancen sliramu wis dadi jodohku aku bakal nyuwargakno uripmu mula kudu sabar narima rumah tangga ben bisa mulya aku neng amati dulur perkembangane jaman akeh manungsa bengong golek penggiat awe ya kabeh dituntut kanggo memenuhi kebutuhan supaya ekonomi lancar gak kekurangan ayo padha eling dulur karo anane teknologi merga iku bisa dadi secara offline maupun melalui aplikasi dijamin berhasil asal mau berinteraksi ao iyo hae ya iyo iya iyo roda berputar semakin jelas kehidupan di dunia terasa sekilas perbuatan yang salah menjadi prioritas iku manungsa kudu diberantas di dalam kehidupan beraneka macam ono sing wira swasta uga seniman pabrik industri uga membuka lowongan kanggo mengurangi nilai pengangguran kerja opo ae dulur ayo sing ceria kanggo nyenengno elak sekeluarga kepakkan sayapmu setinggi-tingginya
saya masa depan terlihat cerah, tapi aku iki seneng karo dulur kene wong sakmene kae padha ngadep rene kok yo ngertine sing edung ganteng rupane ana sing rasan-rasan dipek mantu ngolehno putune. Alhamdulillah Klodruk karya baru balik malih teng desa Kidul Kesamben Kidul Wringinanom. Kajate sedekah bumi nggih ruwah desa. Nggih matur suwun. Terima kasih. Thank you. Iya maneh terusno amblas. Nggih matur suwun Bu, salim sik Bu. Salim sik. Iya. Alhamdulillah. Apresiasine kuat sanget saestu. Kula dongaaken sak mantune nanggap Klodruk karya baru diparingi panjang umur, diparingi rejeki kang halal barokah, diadono saka balak lan blai. Allahumma khususnya sing bujang-bujang kula nggih tesih enom kula kandhani pun gopoh rabi saestu temenan santai ae dadi menungso sing wangi tegese kaya ambune kembang ndolek sandang pangan gampang. Allahumma amin. Wis santai ae nggih ya. Kata-kata hari ini, dunia tidak peduli kamu disakiti, tapi dunia peduli jika kamu menerima gaji. Masuk? Ndeng aja. Gak apa-apa yuk. Tek. Ayo Mas Hari. Digoyang bersama karya barunya Indonesia. Ria Audio Production. Alon-alon Mas Ari. Arinada. Terima kasih. Hopo wis ora kelingan sumpah janji mumung marang
jroning ati nanging aku ra melu duweni lilo atiku wis lilo. Terima kasih senadyan batin aku keloro-loro nanging aku ra kuwowo mergo atiku dhek wis kebacut tresno. Jandutan Mas Ari ses esek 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 alon-alon jajah. Opo wis ora kelingan sumpah janji ngomong marang aku sinak kesen lintang rembulan jarene tresnamu mung kanggo aku wis nganti telung ketiga nanging sliramu ora kirim warta bareng saiki wis teko kowe malah nyanding priya liya ora nyono ora ngira kowe medhot talining asmara tresnaku kang tulus suci rampok joko malah mau blenjani opo pancen wis nasibku kudu pisah lan karo sliramu nadyan abot jroning ati nanging aku ra melu duweni lilo atiku wis lilo ses senadyan batin ku keloro-loro nanging aku ra kuwowo mergo atiku dhek wis kebacut tresno. Enom ses karya baru CJDW. Ku coba melempar manggis manggis ku lempar mangga ku dapat
tandaku dapat jamane jamane jaman edian wong tuwa rapi perawan prawane nek bengi nangis wae amarga wati karo brengose iki piye iki piye iki piye wong tuwa cah rapi perawan prawane nek bengi nangis wae amarga wati karo manuke manuke cucak rawa cucak rawa dawa buntute sing akeh mulune bareng digoyang ser ser aduh penak indah dindang tak drong dan dindang tak drong jogetanmu mengundang saweran net tiba net wong ya potongane koyo manuk ngono kok dikeki iya nek jeno wong tuwek ngelontok ya metu Ya, oh, kenyataane kan ngono kula wong gerang tuwek nglontok. Mas aku biyen tau nom ganteng, Ji. kenyataane jeng ganteng aku Ah, aku biyen sapa kenging gantenge petung temuku. mosok nek Aja caca wong sampe cak katuto. apa Wong begengkek katut aku kok. kok iso begeng dijokno aku iki mangga dolan manuk cucak raw kon niku lha opo Kalane ganteng dudu manuke wong sampean. lho ya iya rek Alah wong atase manuk mundas ya bengkong. tapi kan titis Siti sapane mblarang tegal-tegal goblok. Kok barang bengkong ya titis yo mblarang ini. timbang manukmu Ya bener manukku cilik iki kaya nebis. kosok neges iku lho Manuk kate manuk ciprit gulune dawa. Delon para esuk mari salat subuh. Apa? Ngocahe hebat. ya apa net Ceketik, ceketik. wong ngono kok dipamerno lah ngono ayo kon nek iso nggak dolan manuk Wong aku kok. iso kon wis tuwek gak ngerapal Jangan tak pisui arek iki. lah nggih pekon Bu nggih pekon no Jo melu-melu tak biyosi bener lho. enek Aku iso tak gawe manukku dhewe engko. manukku Wak dhewe Bakri cek mrene engko baru Apolo Kohar. Arep-arep Apolo Kohar iki gitu ganjarane ombo. mosok net Ya iya jejer karo kaseri. oh Nek panen dintite karo kaseri. Mulane iso gawe omah. Alah. Alah gak ngarang-arang, kok arek gak warah. Gak ngarawani Bakri mboro. Wong ata wong Bakri wong mleki. ngono aja ngono lho ya ayo sapa iki ayo ayo matur sembah nuwun Nuwun. matur nuwun Iki. apa Kri! Mari ke sini. Ayo sini. kok iso disusul iku lho babat ala net
Mbah. Tak ladenan empun nyeluk bang. Nek nggo kerombongan nyeluk bang kok kene aja banek ngono lho Kri. Nggih. Pun. Oh, pun. Apa Janet? Lho aja apa. Apa Janet? Net. Net. Apa ini kok. Mari oleh saweran baik, Pak. Ora saweran balak-balik. Siji apa sih? Sik, kon kok rada kuning-kuning abang-abang cicing lho. Mateng iki. Lho iku ngarepe 5, iki ngarepe kok 2. Walah, Bah. Sepuran iki sangune putuku iki mang jagane menesuk iya. Sik. Sampeyan tak jagani wingi jane pisan. Assalamualaikum salam la ilaha Oh illallah. iya iki, Pak. La haula wala quwata illa billah. Oh iki tulisane. Oh iki, Pak. Oh iya lho. Aja dibuka karo wong akeh. Iya, kok aja rahasia. Kandel. Sate balik. Oh, boleh kok padha mbek iki sih. Nggih, matur nuwun Bakri. Pernah ngomong mbek wong-wong kono lho. Ngomong apa, Mbak? Ya pernah ngomong apa lah ngono. Yang ngomong mbek wong-wong aku ngomong. Ya wis ngene Bang ngomong Didi ae ya wis didongakne warga masyarakat Dusun Kidul ya. Usahae lancar. Amin. Pak RT RW-ne diparingi seger waras selamat Pak Paulo Kasune nggih. Sak wargae nek iso nekano karya baru maneh. Amin. Pun matur suwun. Nggih, alhamdulillah. Nggih, katur kohar. Pak Polo kohar nanti iki sawahe ombo jejer kasir iki. Kok terus ya Net? Meneng ae sawahe lho ombo akeh puji. Nek kata kali lho kok kali sapa bae. Kon kate nang ndi? Pak Polo kohar. Pak Kohar. Mole kalau jare bebek lo mole. Gak iku lho. Lho, Waduh. Pak mantu opa, mantu opa. Hari iki Net. Masalah. Sampe nobetno lho, Pak. Kok isone iki lho. Lho, ya bingung. Lho. Gak tayo kok. Lho, kok sederetek masa jenengan kok nganut mawon sih. Lho, embonge kene lho, Net. Lapo? Lho, lapo mbok kempit lho? Kok gelandang wedhus, Net? Wah, Kuatir bae mbrosot. sok dikempit lho. Nyapa? Ojo nyeluk Pak Sai sakno Pak Sai wis ngono. Kok ditungano ndang waras lah ngono. Tungane warna Heeh. ngono mung gano omah wonge ndolek aku mrene. Oh, Jange tak utangi dhuwit gak mentolo aku. lho. Wis durung nyaur. Nyaur iya di sini-sini iki. Peno. Aku tak. Iya. Gak krasa iki. Lho. Salah sampai niku ombo. Sampai iso pung jajan pasar niku ora kok duwe. Pasar niku aku dhewe lho aku wiro lho kok sampe nempane sawah yo. Bisa gimana? Temen ya. Yo gak nyampe temenan iki nek lebes karo duwe iki. Ngawur. Rada abang-abang dede. Boten abang apa ijo gak payu. Belas. Lho, dompete kari. Baca kembali. Kembali. Iya bojone celuk kene kembali kok. Aku sudah kali, Pak. Oh jadi pinju ya kuwi. Tuh, dompetnya gugur kok. Lulu tok wae erek. Apa Net? 500-an tok. Nggih. Waduh kalote, Gus.
oleh jebol. Awal pada jebol kaspi ya. Nggih. Nggih Bapak matur. Lho nggih ya siji tara ditugel gak payu. Iki kene kono ngono bangun. Tugel gak payu. Wow. Nggih kula matur nuwun Pak nggih. Nggih, matur Nggih suwun. akan mantun nyukani kula. Lho. Loh. Ayo ono neh. Kok kene. Arep ta. Nek arep ya tak mudhun. Iku wong gak gelem. Iku lho wong. Aku nek diparani wong brengos ngene aku wedi ngene. Oleh aku biyen ngono tak delok brengos polisi. Pintel. Matur nuwun Pak nggih. Nggih kula dongaaken sehat walafiat rezeki ingkang kathah. Amin. Boten Pak guyon. Alhamdulillah kena bayar listrik. Kena bayari wong keramik. Kena bayar wong keramik. Cerita iso bangun omah Mas aku iso bangun. Arek go omah iki bojoku penjara tak bangun. Lho. Ngawur iki. Bangun omah. Bangun omah. Iya rek bangun omahmu seyek ngono. Ojo siji-siji kok sih. Omah wong gerak disayek-sayek. Nonani. Iya. Nonani. Otot lho sing garai iku lho. Nonane. Ih, kon niku lha opo? Wis tuwek lho iki dhewe. Kon mek oleh saweran ngono. Wis tuwek gopo modene kon. Ero aku. Manukku. Nek awan Cucak rawa nek. nek bengi Cucak rawa. gedung ngoceh sebab cocok karo umpan. Bener nek enak cara apa cek remek. Jonet. Dalem Pak. Jejak mumele gendeng. Aduh. Jonet. Dalem. Anak sapa rek? Gak diwasaki. Lho. Aduh, pon sekolah. Pon sekolah. Sampun. Lho. Kelas piro rek? TK nol pisan. Nek disangoni piro rek? Sangane Bapak Sai 700. Oh, akeh rek. Aduh. Lho. Gawe tumbas sapa rek? Mimi. Oh, mimik teh. Gak enak sepet. Mimik kopi nek ngono. Marai ngelu. Lho, lah mimik apa? Mimi pentile mbokmu. Ayo. Dik, kowe pancen ayu. Yen kowe guyu deki pipimu. Iya. Lambemu sigar jambe. Yen tak sawang katon manis. Dik, aku naksir kowe. Apa kowe dik wis ana sing duwe? Ana rong minggu. Tak simpen ana jroning dodok. Sumi teko etan. Sumi ayo mereka mari dandan. Sumi ijek prawan. Sumi prawan saiki meteng 3 wulan. Kosok meteng 3 wulan.
perawan. Biyen perawan saiki di bojo dadi meteng 3 wulan dilanjut. Sume teko kidul. Mlaku-mlaku arep tak susu. Sume ayu untune gingsul. Roke mlorot je bokonge rong pikul. Bokonge rong pikul ya sih. Saking lemune Nek mlaku iso kok. dilanjut. Tuh. Foto trek ngresek. Sume teko kulon. Wong lakune ji kok alon. Sume amal puturon. Sumine bengi lan jaluk keluk. Gak oleh net. Kaya apa? Porno, kel iku mengapa? Jaluk kelambi. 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 Sume siji, atako alor. Senengane nganggo kathok Mangan bakso embo pentol. Paire lumpuh sebab kakean kone nyanyi aja ngono sih. Kakean apa maneh gak kakean kon iku. Wong kok ngono tok ae plesetane. Nyawaring ek guyune. Waalaikumsalam. Net. Bojomu kuwi apa isine-isine ae? Lho. Lapus sih. Ana pasar akeh wong. Heeh. Lah kok aku kongkon ngutangi. Bojomu gak tau gawe kotang ta? Set balen ana lambemu, Gus. Aku nang pasar. Akeh wong. Iya. Lah kok iso aku kongkon ngutangi. Lah Kon bojomu gak iso gawe kutang dhewe ta? kon ngutangi bojoku. Lah roh pentile. Ngutangi dhuwit. Lah gak ngomong ngutangi dhuwit, Ji. Wah, utang dhuwit lah apa ngutangi Kon iku bojo. tak rungono aja isine-isine wae. Lah apa? Kon iki dagelan kondang lho. Lho iya. Walaupun ini pemula, Heeh. aja kok wuruki kaya ngono. Sing nguri sapa? Lah kon kok iso njaluk-njaluk dhuwit iku ya apa? Sing jaluk ki sapa? Aku gak mel-mel lho ya. Nang abakku arep barang iki mau. Lho iya wong aku dikeki kok. Kei sini-sini kon nek kon iku dikeki. Iya. Lho aku jalukno pisan ngono. Oh. Iki padha dene adakno. Iki gak oleh kene. Sik, aku takon. Kaji ya. Kalau kamu orang kredibel, akuntabel, Iya. jujur, Iya. bisa dipercaya. Lho iya. Kon mlaku, Heeh. ana dhuwit 200.000. 200.000. Kok jopo? Lho ya rezeki tak jopo, Gus. No. Lho kok sakno iki lho. Iku jenenge rezeki sing gak kalah. Iya gak barokah. Gak Gak barokah. Gak barokah matamu kuno. Wong bareng nemu kok. Ana dhuwit 200 yo dalan. Iya, tak jopo. Lah, iku nek gak kok amalno dosa kon. Oh, masih kon Gus. Apa? Kon mlaku nggo embong samben. Ana dhuwit 200 ya embong ae gak kok jopo. Ya gak. Lah apa gak kok jopo? Lah wis kok jopo ngono kok. Lho. Aku jopo apa? Ayo tuwek. Alah, ngomong mbok sing nek dirungokno lho. Tuwek gak jelas. Kon mangket mang ya dilokno tuwek ngono ya, Nek. Bae ngono, jange tak gejero. Iya klambine kembar apik klambine. Rupane lho kisut. Grebeke kuping adakno. Awak dhewe sadar, Net. Ya sadar nek kudu sadar. Aku biyen mulai nglodrok ya kaya kon ngene, Dik. Tapi lho bagus saya, Bah. Bagus saya. Iya, umurku wis 28. Heeh. Jonet iki pira kon, Net? 17. Mosok 17. 17 diwalik. 71. Iki bener 17. Iya. Tapi pindo. Lho kok sepindo? Untune telas, pipine kendo. Udah makan. Lah, kon aja ngenyek wong tuwek. Gak ngenyek. Aku takon ya. Takono. Sawo iku nek enom rasane ya. Sepet. Sepet. Heeh. Lah nek wis tuwek, Ya legi ta lah. mulane aja ngomong wong tuwek. Yo. Lah di sawangane kalah karo enom.
Sing nek ngarani gedang nek cowok jek nom. Sepet, Lah nek mateng. legi. Lah ya wong tuwek iku legi. Goblok. Wis ah. Salah. Heeh. Nek nom rasane yo. Sepet, Lah nek wis tuwek, ya legi ta lah lah. iya legi. Ayo ngomong. Ayo ngomong apa kon? Masih kon arek SMA, ayo ngomong. Ana Apa? cek kuliah cek semester 1 mari ngono kon. Kano ewange. Tapi wani, Iya. tak bales. Balesen. Sampe nak wis tuwek ya. Aku tuh tuwek dikatutno. Nyadar iki. Inna wa ma sabirin. Gak ngurusi biri ngurusi tuwek goblok. Terus Nek nyatane sampeyan wong lawas, Iya. ngerti lo debung. Oh ya ngerti. yo lo tebong ya seneng aku Seneng iki. aku. Lah iya makane sih. Iya. Lah nek nom, Enak. Enak. lah nek tuwek ngene kok. Loh, Kok lho, cagak kok lho pewanganen. Krikit ono nggal pojok. Aku ya gak arep. Perasaanmu aku iki rayap kok kon. wis kita rek. Aku terlalu bingung aku. Lah apa bingung-bingung? Waduh. Lho, ki lah apa sih bingung-bingung. Lho. Ya kepleh net. Mulane kon iku ngebel aku, mbek aku. Aku gak ngebel-ngebelan aku yo jange Lah apa? jange nang gone pur. Lho. Purel-purel yo apa sih iki lho? Sapa? Iku mang purel. Sapa kang pur? Lah iku mau Wong ular kok. Ngomong ular jadi pur, aku gak kenal pur. Arek. Lah apa? Begenggek. Lho. enggak apa kon. Aku kate nang arek cangkruk rek. Iki duwe sapa iki? Gak ngurus baduke selekat belang gak ngurus. Lho, Iku mang duwe bojoku mari narik mbok duwe apa tahlilan iki. lho. Lah terus mbok gawe iki apa? Gak ngurus banok wut muring-muring. Lho, Aja melayu bener yo. Tak deloki bener Sik kuwi. sik sik. sembrono Kon kan bendahara. Bener. Struktur organisasi masih tahlilan itu ya tercantum. Pemasukan pengeluaran Harus tergantung dihitung. kamu. Gak ngurus. Lho. Alae kate duit tutup aku. Lho. Tadi inti ya kayak ngono iku lho. Lho. Gak tayo. Lah kok kon balik mana lah? Lho. Lah iki abang-abang iki apa abang-abang iki? Lho iya abang-abang. Lho ngene iki lho. Gak jelas. Ya apa? Bagian bendahara tahlilan. Iya. Lah iki kan malam Jumat. Termasuk Lah iki kan korupsi. wayahe tahlilan. Lah kok duwe digawa? Lah iya kok iso iku lho. Iki sing kajokan iku sapa kan diserahno. Heeh, uga rampene. Lah kanggo uga rampene wong tahlilan. Betul. Oh, Agus, saking gedene tak iso muni kok. Ji, Iki masih banjiran kok gak mungkin kelelepi. Lho kok iso? Ah, pelampunge sakmono iku. Agus, Apa peno iku kok kaya wong gopo? Ji, Apa sih yu? Agus, Iya. Ngomong ngene. Ji, ojo ngono lah Ji. Sik tak masalah rek tingkae koyo ngono ae. Lah apa sih jikon iki? Rontok. Ji, masih ngono ya gak pote Ji. Bae mari disemir. Pote iku ya teke wong tuwek-tuwek. Matamu aja. Cak Agus, Apa ning? men karo bojoku ta Cak. Lho, Ayo, diomong. ayo tanggung jawab, Pak. Ya apa? Cak, aku ditabraki wong ngalor ngidul Cak. Masalah ya. Regane bojoku lho Cak nggawa dhuwit tahlil. Oh. Si, Sik. Iya, Gus. apa? Pesok. Lo jare ditabrak wong. Iya, ditabraki. Buri ngarep ngalor ngidul ngene ditabrak Ji. Mulane ngarep mburi kok padha. Ojo ngono Aku Cak. ro. Jane nang jek tak teko kene. Lho iya ta Cak. Iya, Baru saiki nanti Cak. ngomong aja. Ayo. Iya. Cak Agus, nandi Cak? Engko nang muring-muring sih.
muring-muring. Iga. Sumpah gak muring-muring. Sumpah. Janji lho ya. Ngene yu. Janji. Engko nang muring-muring. Iga, Cak. Temenan? Iga. Tak kandakno bojo penuh. Kelakuane koyo ngene. Gak muring-muring? Gak. Ngene yu. Juk engko nang muring-muring. Iga, Cak. Wis tak rungokno batak worong. Ngene yu, mang pamit aku. Iya. Gawa dhuwit akeh ngono lho. Lho ya iku Cak duit talil iku Cak digawa bojoku Cak. Ya apa Cak? Aku ditabraki wong aler ngidul Cak. Gak oleh talil kok iso duit digawa. Lah ya sedih aku Cak. Wis susah mari ngombe jamu galian ngosek. Dadi omongane yo ngawene. Terus Nanti Cak bojoku Cak. ngomongnya mang aku ngene iki wis happy ae. Happy. Cak ngomong nanti tak tututane Cak. Nang Cak. jare golek purel ngono. Sabar. Cek cita ambekan Ji. Sabar. Kayak sulinge pabrik gempol kerep. Apa Cak? Cak. Iya ning. Cak. Neneng. Gak situ. Lho. Pengen geblak. Cak. Golek apa iku man Cak? Dari purel ngono. Kurang ajar Jonet. Jarno engko lak ketemu ana kerombongan kuwi. Ola opo sik kok tututi barang iku lho. Ngawur kok iki mesti ngono iki. Rombongane kono. Ayo ngompak arek-arek. Nek gak dipisah ya apa engko? Lho, Jarno salah siji cek bongko. Lho. Aja ngono ta Rek. Kita lihat ae. Heeh. Wong jeneng wong rumah tangga. Rumah tangga. Kan saling thick and give, Heeh. saling pengertian. Betul. Tapi nek Jonet kelakuane kaya ngono, Heeh. arek-arek ayo diceluk Dikelompokno nang omahmu. nang omahku. Omahmu kan ide. Heeh, ida. Nah, ayo didelok. Iya. Ya apa kedadeane? Oh ngono. Hmm. Ayo didengke. Ayo. Bawa kenal pot. Gak ngurus wong wedok, gak ngurus tangga, sing penting awake dhewe seneng, duwe akeh. Wah, duwe selekat belam gak ngurus bojo ya ngono ae. Gak tau cekel duwe. Kunci sampe gak iso tuku aku. Kenal pot kok foto tak jebol. Halo sayang. Waduh, mari nyayang rek, Dron. Untuku sok pupak loro wae. Iya, Dik. Sayang, Heeh. tak goleki ket mang. Oh iya iya. Nang ndi ae? Ah, nang arek-arek aku. Nang arek-arek. Lapo? Ayo dolen rek arek. Dolen sing temen. Iya. Sing temen. Iya ya rek, kapan aku gak temen Sing iki. temen. Ya. Sing temen. Sing temen. Lawas.
Tale Markasen? Markasim Iya. Kon tekan ndi kon? Aku tak. Kon gawa duwe taleng. Mbok gawe mangku purel. Sopo sing mangku? Alah. Aku gak mangku purun, aku mek mondong tok. Kon aja kurang ajar yo. Iku duwe tahlil. Kon yo gak tau melok tahlil, melok napani duwike. Kon nek tahlilan nek budal iku yo, kon nek ana berkate tok budal. Dadak Markasim sing oleh duwe tahlil, dadak. Sare temen iki gak ngono. Bisa. Gak apa? Enggak duwe lho. Aku mang diparani bojone Markasim sak markasine. Jarene duwe tahlil mbok gawa. Bojone Markasim sing jenenge Tati iku ta. Iya. Oh, tak marane. Wonge wayu, alise jlirit. Ya iku bojone Markasim. Iki bojone Markasim. Iya. Mosone Markasim banci ngono kaya rabi. Saiki ndek duweke cak. Duwe gak nontek. Aja kate ngomong teh cak. Wak duwe. Wis ayo duwe. Ojo mono-mono ojo nemen-nemen rek kon rek. Nek kon ngaku aku gak arep more-more. Iki gak temen. Sapa ngomong ketno? Ayo. Kon kate njaluk tolong sapa? Wong dukuhan kedo gak ono sing gelem nulungi kon. Bojone kasir yo gak gelem nulungi kon. Ya aku njaluk tolong Ayo njaluk tolong sapa? Pak Sai. Gak ono sing gelem ndi wonge masai. Pak Sai gak iso mlaku. Lah pane? Sanu aku rek kancaku Aku gak kecil. iso nolong kon. Ya tak dongakno cenang waris Gus Sai, penuh Sai. Gak. Kon njaluk tolong sapa katene? Pak Lurah. Pak Lurah, Pak Lurah gak gelem nolong kon. Mergo kon salah. Nek nulung kon, Ya gelem nek nolong aku. ya kegirangan kon. Barene duwe. Ya sapa? Lah, duwe tahlil. Duit talil. Iya ya. Duit antek iki mang goblok. Duwe tahlil berarti entek. Kon utang jeragane kon. Iya, jok mono-mono. Kon utang jeragane nek. Bojone kok jinet-net. Mangkel aku. Kliru. Kon lambe iku pompo iku ceprot yo. Sing bener ngene lho. Mang. Waduh. Aku takon bojoku lho. Ayo, tak gincak. Ki blonjo iku lan. Nek gak gelem perkosaan. Bojomu sapa jeneng? Kok takok. Celok bareng kene opo, Aku ora jeneng lah Mbak Tati. Ya serok takok lho. Ayo gaki kok takok. Selagi Ayo. Ya tak balik lho. Kok kenal foto dulu. Ngono. kok sore. Iya ya bareng Tati. Titipi wingi gondi. Sing tak titipno nang peno wingi tahlilku ndi? Aku ditarik Markasim. Gorene. Aku titip iku lho. Kok bayarno iku lha apa? Kok gawe nandi? Sing wayahe ngajokan iki sapa sih? Wayahku rek, wayahku. Wayah Markasim, tapi aku bayar titip Donek. Aku ya titip kok gak dibayarno iku lha apa? Jepuran sing akeh. Kene. Keno. Aja ngono peno iku. Oh silang. Peno iku gawe panutan sesepuh. Iya. Nek pancene ana ngono. Ya. Sing berhak iku ya bojo peno. Ngono lah. Ngono. Ya, Aja syukuran. digawe kaya ngono gak karu-karuan. Iya, dadi male apa demene awak dhewe iki ngrusi organisasi Ya wong iya. tahlilan. Senajan wong tahlilan iku ada struktur organisasi. Organisasine ya sepuran Wes sing ya. akeh
Wis, Lah, ono beres. masih ngono. Iya. Sampeyan yo aja sampe wani-wani karo Nah, iya iya. bojo senajan bojo salah kaya napa. Iya, Ah, Cak. iya, iya, Awang iya. aku jengkel lho, Cak. Iya. Iya, iya. Iki swargane wong wedok. Iya iya. Wis ayo nang. Wis. Nah, Ayo saiki nang Dukuhan Kidul. Kidul. Iya. Iki kajate Sukabumi. Nah. Hiburane, Heeh. hiburane Iya. teater konvensional. Nah. Lodrok Karya baru Mojokerto, Jawa Timur.